Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sedaya wilujeng sonten. Sugeng pepanggihan malih kalian kawula sakonco tuturipun saking Campur Sari Puspa Kencana wonten ing kalodhangan sonten menika tasih katimbalan dening panjenenganipun Bapak Suhadi sakalian Ibu Sudaryati abang ganti ngunduh mantu putranipun ingkang sesilih Kabagus Ardi Indra kalian Roro Ayudini Viani putri saking panjenenganipun Bapak Ulung Suganti sakalian Ibu Elis. Sumangga kita sesarkan jurung jaga pangestu ugi Sri pinanganten saribit dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah cepet dikaruniai putra putri ingkang saleh ugi salehah. Lan kula minangka talangaturipun saking panjenenganipun Bapak Suhardi sakalian Ibu Sudaryanti ngaturaken agunging panuwun awit rawuhipun Bapak Ibu para lenggah sedaya wonten kalodhangan sonten menika. Boten kantha lumen Komandan Karjo matur sembah nuwun sugeng sonten. Pak Tri juga matur sembah nuwun, Pak Tri rawuhipun wis dibela-belani rawuh wonten sonten menika. Ya engko rakitang sak lagu Mas Karjo, Mas Tri rakitang sak lagu engko ya diaturke lagune napa ajeng nyanyi ki ambak nggih mboten napa-napa. Saderengipun di dangdutke dikoplokke mengko waya-waya ya disukani kula sukanian langgaman riyen.
Aji setunggal lelagon awujud langgam wonten Bengawan sore. Aji kocok katur dumateng para legas sedaya kagum Semawana Putri. Niki Bos Karjo karo Bos Tri kok malah pun kondur iku pripun to? Lah urung dikon nyanyi kok malah pun kondur persalaman iki piye iki mau jane. Wah. Telat jane iki mau. Donge targetku ya piantun loro paling ora ya 1 juta. Sehat-sehat Bos Karjo, Bos Tri, matur sembah nuwun. Heeh. Semoga-moga kepanggih wonten lain wedal nggih, matur sembah nuwun nggih. Sampun rawuh. Apa kowe guyang-guyu Cak Unyil? Lah ya Cak Unyil lak guyang-guyung gitu. Lah ya kok guyang-guyung. Ini rahasia ilahi apa piye maksudmu? Maksudnya rahasia ilahi iki oke, ana kematian, ana sing lara, ngono kuwi rahasia ilahi, ana rezeki urip. Aku ngerti Lintang karo Heru. Iya, mesti berbunga-bunga. Dik Lintang, sayangku, cintaku, adikku wedok, ya kene nak, ayo tindak begini.
Mas Aden iki sedina iki mau jadilane ora metu. Urung. Belas iki mau tak rungok-rungoke belas ora metu tumben iki. Cah siji iki apa wis wareg ning membengi aku ya ngono kan. Kok lali saiki ora nuthuk jadilan. Wis marem Mas. Padahal aku wis ngene jane ae. Anu kurang gulung-gulung kok jane Mas. Wong iki gur sambatan ora nganggo gulung-gulung. Oh, terus oh, gulung-gulung kabel gulung-gulung ora ya payae. mangan-mangani terop, mangan-mangani apa ngono. Golek lemper Rakalah kocak. Dek Lintang kembali lagi tentunya di kesempatan pada sore hari ini di season yang kedua masih bersama dengan Puspo. Puspo Kencono kok Puspito. Puspito Nolo. Oh ya, kowe mau dicawak pira bayaranmu Mas? Kowe dicawak pira bayaranmu? Aku mau langsung bisik-bisik nang mburi. Aku mau salah coba potong bos. Wis tenang wae ngono iya. Awak wis mbok comot dhisik wis entek. Aku bang penakan ngono. Ora penak ya nyuwun. Heeh. Nduk arep diaturke lagu napa? Ngapa mau ngandake pandangan pertama ada apakah aku tuh lagi enak-enak makan bakso di sana loh tiba-tiba kok itu laporan bangsane ngono kuwi mau. Bangsane bekasaan. Mas mau naikin lagi enggak? Cek. Ya. Wes lupakan aja lupakan. Bikin SIM di mana? Kapolres Tangerang. So, Puspo Kencono, campur Saria Indonesia. Rama Audio Sound System, terima kasih. Wahyu Production matur, thank you. Aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyatane tresna kowe sumanding wong liya. Kasunyatan sing tak kompo babasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni. Jangan sayang. Kenapa Mas? Aku nggak ikhlas kalau dirimu direbut sama wong liya. Memang sudah bukan jodohnya Mas. Sabar ya Mas. Yo berarti dibelekke karo Gustine awake dhewe ya nak ya. Sudah masuk bro. Nampa lelakon iki
Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak apa bebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni. Kerja bareng Wahyu Production. Wahyu Production. Ora gampang nopo lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nopo pacobane tresno kowe sumande wong liya. Ngapurangan aku yen ninggalke sliramu nanging atiku wis dudu duwemu. Gusti tansah krungu apa penyuwunanmu muga kowe enggal entuk gantiku. Ayo Mas ayo Hati turun lila kowe nyandeng wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni. wis cukup lalekno timbang atimu lara merga terus ora bisa dipaksa. Hatiku percaya yen kowe mesti bisa lilakake lintang sumanding wong liya. Aku lan kowe kepisahake satu buah lagu kasunyatan. Nyapa nek ngono kuwi. Men kaya nggon India-India ya lho no. Oh, India, Angger India. bar nyanyi terus ngene. Kamu utawa lebih mental daripada aku deh kayaknya hari ngene ini. ngono Ida. Jangan melebih-lebihkan, nanti gua nggak payu gua. Kan aku nggak begitu ngantuk banget tadi Oh, udah gitu. tidur.
Turu sakleran oke. Oleh Sudah ya, sakleran. Mas? Terima kasih, matur sembah nuwun. Dek Lintang, matur sembah nuwun. Satu tembang kasunyatan sudah dihadirkan tentunya tas spesialkan buat panjenengan semuanya yang ada di kesempatan pada sore hari ini. Dan juga tentunya untuk para hadirin konco-konco semuanya yang di luar sana yang sedang mantengin channel kami di Wahyu Production Studio 1. Selamat sore. Terima kasih matur sembah nuwun, salam sehat untuk semuanya. Pokoknya nggak bisa saya sebutkan satu persatu ABC atau siapa-siapanya nggih. Pokoknya semuanya saja yang sudah pantengin channel kami di Wahyu Production Studio 1. Terima kasih matur sembah nuwun. Bila mana jenengan mau senggol-senggol salam-salam, kentun-kentun atau minta lagu dipersilakan monggo. Gampang urusannya karo Cak Unyil kan. Pokoknya langsung kring plencing, ya kodenya kring plencing. Nomor WA-nya Cak Unyil otomatis panjenengan semuanya udah ada, gitu. Tinggal WA saja. Nanti lagunya apa, wes gampang urusannya. Nek ora iso nyawer langsung ke Cak Unyil aja, ya. Urusannya Cak Unyil karo aku masalahnya kok, kan gitu kan. Pokoknya siapa aja panjenengan semuanya, konco-koncoku semuanya, pokoknya sehat sukses selalu. Jangan lupa di like, subscribe, di share, komen ya di grup-grup panjenengan semuanya. Saya yakin untuk panjenengan semuanya punya grup-grup masing-masing. Baik, kali ini kita hadirkan salah satu artis yang senior banget. Opo-opo iso, iya toh. Alusan yo iso, terus jatil yo iso, wis apa wae wis diayahi. Mbah laire ketoke Selasa Kliwon. Selasa Kliwon terus jam 1 bengi kae ya ta laire. Cower biasane nek lair cower nek kuwi. Wah. Ya Mbak Rini kula aturi jeneng. Mari kita lihat muka-muka lelah. Kalau hari Minggu itu muka-mukanya lelah. Wih, saya nang arep dhewe lho. Kita itu ya ampun, pejuang keluarga. Wih, topeng apa ora? Masya Allah, muka-muka lelah ya Muka seperti lelah ini. itu pokoknya hari Minggu ya. Ya, hari Minggu. Delok Dari sae kandel. semalam nggak tidur paling sejam 2 jam. Tapi alhamdulillah mudah-mudahan kita semuanya untuk pelaku seni, Ya. pejuang keluarga tetap sehat selalu. Apalagi bagi laki-laki ini dilarang sakit. Laki-laki dilarang sakit. Bahaya kalau laki-laki sakit bahaya. Weh. Ayo, wes pokoknya. Sakitnya di sini. Di mana? Iya itu tadi. Sakitnya itu di sini di sini. Coba lihat, jangan. Ya kembali selamat sore, ngaturaken sugeng rawuh dumateng para tamu undangan ingkang nembe kemawon rawuh. Jan tak injen saka kene. Diinjen. Nek cara Gunung Kidul sing ngarani diindik. Oh, Coba tak indike saka kene. ora diintip. Ya. Ya padha wae nek intip kuwi wis basa nasional. Sing intip kono. Intip kuwi nek anu apa kowe kerake anu lho. Ah, Sego. Jenenge intip. Sampai sore hari ini belum ada permintaan. Sementara belum. Alinggih meneh. Kene to, ya wis gek tak dinyanyekke apa kono. Ada denak wae lah. Heeh. Engko nek seumpama sampean nyanyi mesti terus ana pamundutan, gitu. Satu tembang spesial buat semuanya yang punya anak wedok. Oke. Lagunya Denok. Aku juga punya anak wedok. Denok gandulane. Gandul. Denok gandulane gandul.
Aku yang dia anak wedok, Iya, yang dia anak wedok, yang dia anak wedok. Kita selalu semangat selalu ya karena Semangat no. Mas Wasis. perjuangan. 2. Masa aku wis mari nakalku. Nando kowe aja lagi arep wiwit le. Mas iki wis leren. Yo. Ada Mas Aden, duet bersama Mas Nando, kompak selalu. Wahyu Production. Sayang, sayangku sing ayu dhewe urung nopo bakal tak usahake ibarat isi donya kowe sing tenang aja kuwatir sayangku ning kowe ra bisa disetir ora bakal salim luntur ora bakal luntur pinter ya dek bungaku nembus tekan kayangan matur sembah suaramu suara spesial buat anak wedok cepet gede jangan nakal ya nak. Iya sing tenang ojo kuwatir sayangku ning kowe ra bisa disetir ora bakal luntur ora bakal
Tapi aku menggeh-menggeh. Iki sebelah ora kena kepijat. Aduh. Yes, pokoknya terima kasih cantik. Iya. Aduh luar biasa, tepuk tangan buat adik kita yang mati. Ada. Ya ampun. Sebelah aku menggeh-menggeh. Piye? Wah, aku penemu anak wedok. Oh iya. Ya iki ya latihan anu gendong putu. Latihan gendong putu ya ta. Nek saiki isih sehat. Takonono kono lho. Lah ya makane iki arep tak cerai terus iki Aku wis menggeh-menggeh iki nek saya suwe saya menggeh lho. Ora tak ewangi. Wis ndang ngomong dhewe iki kok. Pokoke satset ngono to. Wis ora usah kesuwen. Aku engko kon tukang asa-asa piring ya gelem Mas Aden. Wis to, tenang wae ya to. Kon apa wae engko kon mukuti piring-piring ngono ya gelem ana apa kon asa-asa ngono. Heeh. Jadi matur sembah nuwun. Setunggal lelagon wonten napa niki wau Mas Wasis? Dinok. Nggih. Kunjuk katur kagem panjenengan sedaya dan juga diaturkan selamat sore, selamat datang untuk para hadirin, para tamu undangan yang baru hadir. Terima kasih matur sembah nuwun atas kehadiran dan doa restu panjenengan semuanya. Monggo yang baru hadir silakan langsung menuju tempat santap saji, cari tempat duduk yang kosong yang nyaman yang sudah disediakan oleh jajaran panitianya. Tentunya sambil duduk santai menikmati santap sore Anda, tentunya sambil menikmati pula alunan musik penuh cinta, tentunya campur sari campur-campurnya dari Puspo Kencono, pimpinan dari Bapak Haji Supriyanto Kepik. Iya. Dan juga barangkali Bapak Ibu nanti mau mengislamkan putranya, menikahkan putra putrinya juga, tentunya butuh hiburan campur sari campur-campur, monggo ada Puspo Kencono dan juga didukung tentunya bersama Saido. Ada rias pengantin, tenda dan sebagainya, dan juga tentunya ada Rama Audio Sound System dan juga konco-konco video syuting dari Wahyu Production Studio 1. Terima kasih matur sembah nuwun. Baik, sambil menunggu atensi dari panjenengan semuanya, yuk kita hadirkan kali ini bersama Mbak Ratri, kelahiran dari kota Yogyakarta. Lho, muni ora Mas Moko? Aja nyampe ora muni lho. Nek ora muni mengko sampean takon bengok. Ben muni. Ngantek ora muni mangke sampean kula uneni lho. Kula uneni. Ampun, apa diuneni. Terharu lho Mas Moko sampai meneteskan air hidung. Air hidung. Bukan air mata ya. Bukan air mata. Aduh ini mainannya begitu ya ternyata. Mainannya Mas Moko. Ternyata sekarang bisnisnya. Oh itu laku banyak loh itu. Laku banyak kalau itu bisnisan itu. Kamu itunya emang mantan. Kenapa Pak? Janjimu janji busuk. Gitu ayo. Darbogen berarti kamu kene nyambut gawe isik no. Saya genggong masalahnya. Ki sing piye lagune iki ya? Aduh maaf Bapak saya belum update lagu itu Bapak. Pak, lagu yang lain apa kira-kira? Ayo, monggo. Jogja Istimewa. Oke. Masuk. Sing masuk di sini ya Mas. Ya, oke. Rame berarti guys. Iya saya paham tapi saya nggak hafal. Boleh. Ya, ayo Jogja Istimewa. Ayo, saja ya, Bapak. spesial buat Pak D. Jogja Istimewa. Yuk. Bersama Puspo Kencono. Cus. Bosnya lagi ngitung saweran.
Bos. Ya, bos mau rencana. Ayah, betapa yang asli juga. Rasane koyo mangan lawos sate latihan saanane sing penting rodeke ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu ra usah mecucu tresnaku ro kowe ra bakal tamadu bunga tenang rasane wong yelake kandro tak perjuangke tekan calon melengko ayo nas ayo kowe siji aku banyak karo kowe
Yo. Masih bersama Puspo Kencana. Buat panitia yang selalu bosku. Tempelan sari koyo lawasan latihan saarane sing penting rode. Iya. Kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Ra usah metutu wis tak kira kowe ra bakal tak maju. Bunga dengan rasane wong yang lagi gendong tak berjuang deh takkan cara melengkung. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Gelem nampa apa arane wis aku ra bakal rete. Kowe ojo sumeneng wis aku ra bakal ilang. Ibarat koyo budokku Jogja kowe sing istimewa. Budokku Jogja kowe sing istimewa. Sembah nuwun Bapak. Sampun Pak De. Buat partisipasinya ya. Jogja istimewa. Sudah dihadirkan panitianya luar biasa. Josis. Kayak bosnya juga Bosnya juga Josis. Josjis. Ah. Mas aku kan mau tuh pengen menampilkan lagu baru. Oke. Buat pengantinnya masih boleh nggak? Boleh dong. Buat kamu apa sih nggak boleh? Jangan gitu, saya jadi Iya. pengen makan Pokoknya- tumbuh-tumbuhan. Tuh ada pohon pisang tuh di belakang. Jangan, itu kayak kamu. Hah? Dia punya jantung tapi tidak punya hati. Oh, kok kamu tahu banget sih? Banget. Kamu Mas pernah Aden, tersakiti ya? Ayo Mas Aden yang tadi kita jadiin ya Mas. Oke, Sebelum siap. ada atensi yang masuk lagi. Cus, sana, iya. Dadekke. Kan tak enak kan tak aku ra iso turu, mergane aku kakean cicilan. Ora iso turu kelingan si Heru ya. Aduh, enggak, saya enggak berani bersaing sama Delintang. Udah buat Delintang aja. Cerit. Ya. Gak apa-apa, saya masih sanggup menahan rasa sakit. Gak apa-apa, yang Oke. penting Delintang bahagia. Iya. Ngalah ya. Aku ngalah. Ya spesial buat pengantin berdua. Puspo Kencana lho iki. Kerosoan sabrenen gonku ngedekke koyo lagi wingi tak kutang tak rumati trenyo ati iki nyatane tan wis ganti sliramu wis dadi priya kang sejati habangun bebrayan mulya. Yen anakku rungokno ibu titip tembung yo sanggup bebrayan madyaning bebrayan aku. Kemilanas titi sing sabar lan hati-hati mugi yonggonmu bebrayan selawase tansah pinare kamulyan. Tangusmu dadi tunggal
spesial buat pengantin berdua di sana. Semoga selalu berbahagia. lagune baru pertama jadi kita belum komplas. Oh, ndak apa-apa. Ndak apa-apa, Iya, namanya dah. jajal ki ya ngono ki ya, Mas. lah iya. Penak diteruskan nek ra penak engko balani meneh. Ora penak eno sesuk dijujal jejal no terus Suwe-suwe penak. penak. Suwe-suwe penak, wis to percaya aku. Aduh iki Iya. piye, Mas?
Iya. Get-get iki. Si moko ngeget-geti aku jantungan piye sapa sing tanggung jawab kok. Moko Aku yo bingung kok. Oh, moko jan. Ya sudah, mangga dilanjutkan. Terima kasih matur nuwun teruntuk Mbak Ratri Karira. Tentunya satu tebang terbaru dari Belantika Musik Campur Sari tentunya nggih. Sudah dipikir langsung tentunya untuk panjenengan semuanya. Nanti bisa dikoreksi di channelnya Wahyu Production. Pokoknya ini enek lagu-lagu anyar nek ora dijajal ya mengko malah kagok-kagok. Nek wis dijajal ngene kan ora penasaran nggih Mbak Ratri nggih. Iya betul. Pokoknya nek urung dijajal ya alah ilang meneh. Iya. Oh, iki karo iki sing ilang. Berarti sing kono. Ora apa-apa kok, tenang wae. Tenangno atimu, aku kancamu kok. Santai ae. Iya. Baik. Untuk Bapak Ibu yang baru hadir dipersilakan monggo menikmati santap sorenya tentunya sambil mendengarkan alunan musik penuh cinta tentunya tak sambangi mriki untuk bapak-bapak saya, untuk para tamu undangan semuanya tanpa terkecuali nggih. Monggo Bapak yang baru hadir dipersilakan monggo. Pun dahar dereng bapake sing wonten ngajeng niki. Oh sampun. Oh. Lah niki Bapak nembe nggih. Monggo Pak. Semoga sekecake walah jani calon camat iki ndiye. Calon lurah iki penggede-penggede kabeh lho iki, bos-bos kabeh lho iki. Jan wis jojis pokoke. Ayo Dek Ica tindak mriki Dek Ica. Iki lho bapakmu wonten mriki. Bapakmu ki di sapa? Selamat sore para tamu undangan yang hadir. Bapak-bapakmu Nggih, ki ya. bapak-bapak. Yes, jan. CEO kabeh iki hadir aja semua. salah. Iya ta. Yes. Nggih. Pokoknya ditunggoni bapak-bapak ngene iki wis adem rasane. Nggih. C lo awan Ngersani lagu napa, Pak? Rek Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Sampean nyanyi dhisik ora apa-apa, nyanyi liyane dhisik mengke Roro Jonggrang kajenge Mbak Lintang nggih. Oh ajeng wasul. Oh ya wis ora apa-apa. Wis tetep neng kono nak. Dek Lintang tindak mriki. Dek Lintang tindak mriki kene wong loro kene. Karo adimu wedok kene. Lala ulang. Wah, Jan, pokoknya Jan, Mas. IKG ya So Dek. sweet tenan ke lo Mas. Jan ngejo. Sampai nggak ngiri toh? Piye? Nggak ngiri. Roh heru. Wani-wani gandeng pacarku. Wani gelut karo aku apa piye kowe? Heru iki lho. Heru iso gondang-gandeng pacarku iki piye? Aja Mary ya Mas. Ora, aku ora ngiri kok. Tanganan wae. Jadi anak Mary rak sing ngene garwane jenengan. Lah Iki iya. nek Belas ora ana sing nyeneni. Ya wis PN kono. Pak RT rawani ya Mas Heru. Kapolri. Wedi kualat kuwi kok. Geran ya ta. Ini udah mandi, udah pakai bedak, udah pakai minyak telon. Ya Allah. Ya Allah, ambune ya kayak Allah. ngombro-ngombro. Anake ngombro-ngombro pokoke Ayo, ambune. Mas. Breng-brengan. Breng-brengan. Wes Ayo, dinak-dinak. Roro Jonggrang diaturke ya nak ya. Wis kowe nek kene ora apa-apa karo duduk manis kene ora apa-apa nok karo aku nok. Oh ya wis. Kowe jadi saksi ceritane. Penari latar. Penari latar gulung-gulung ora apa-apa. Aku tak nyeraki kothake mbok menawa engko sing tuan rumah ki lali. Engko nek enek sing ilang berarti MC-ne nggih, Pak. Ayo Mas Aden diaturke nggih mangga.
Munggah kowe wanita sing hebat ora ngerti yen Bandung lanang Putra Ratu Penging Prabu Damarwaya aku duwe aji sekti kondhawasa Rara Jonggrang manut senepun Ndut Garwa repot-repot deh ngoten niki ya. Mboten sah, Pak. Mboten sah dangu-dangu ling ngelom. Niki si Heru mboten angsal jatah to? Mboten sah. gur elon kok iki ya. Oh, Heru mah gur elon. Kowe yang meremehkan Heru kene duwite akeh Mas ya pucet kabeh. Nyono. Iki sing nampani kowe. Bapak berkah barokah nggih, Pak. Heru ki nyawere kawit awan mau. Heeh. Iya to. Angger sekali nyawer ya 50 ya metu. Iki mau wis ping pira, Ru? Wis ping 3. Teko apa loro? Oh, 3. Wis madang ping pira? Oh, ping loro. Kabeh. Kabeh duwe. Kok bar magrib madang meneh. Wis pokoke ben lemu ya Ru ya, kodang medeng ya. Bapak sampun ngersake karo Jonggrang kemawon? Nggih. Napa meleh ningi? Napa meleh Bapak? Dalam bar isa. Mriki meleh, Pak. Bar isa. Dirameke meleh. Ayo nak. Alah, padune meng gek kon wis ngono kok ya, Mas. Wes sampean duet karo anu, Dek Ica ya kena. Ayo. Duet apa ya? Boleh ya? Mas Aden dipun sukani ninggal katresnan, Mas. Joget ya Mas Heru. Masih semangat toh? Masih lah. Kamu manggilin cewek lain sih. Kamu katanya aku tapi kiu-kiu ke cewek lain. Siapa yang buat kiu-kiu? Malah suaranya buta le metu. Heru kok suaranya dadi kaya ngono. Blangkonnya dari mana? Ditanya bapak. Dari mana belinya blangkon ini? Itu dari ya sunatan Walen itu. Sunatannya di mana? M1. M1. M1 itu mana? Bloknya? Ya dalangnya anaknya sunatan. Ya awalnya saya cuma coba-coba. Lama-lama saya jadi ketagihan. Gendar borak. Ye. Ngowek Mahal nyenengmu lagi. nyama. Ayo.
Mas Heru. Ojo lali pawelingku Mas Supro, belum Mas Supro. Pripun iki Mas Supro? Heru arek dadi guys. Heru iki arek anu wis jepate mari dhewe urung ditabani wis mari dhewe dan jan kamu mandiri sekali loh Mas Heru. Kudune tuyu kuwi. Biasanya nek Jepang tak ditabani to Mas. Dombeni banyu apa digapake? Hah? Jatilan. Iya. Makasih ya Mas Heru ya. Udah kembali ke MC. Nyambut gawe Mas. Ya boleh. Aku kembali ya. Mas Aden, katresnan sejati. Nggih. Baik, masih bersama dengan kami untuk Anda semuanya. Yuk bersama Puspo Kencono. Cus. Enak ya, Dek? Oh, enak tenan Mas. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah wengi ati kena dangas moro Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi
Mus boten sono Campur sarine sing duwe gawe. Wahyu Production. Terima kasih. Jose Mas. Janji tresno diseseni lintang-lintang ing tengahing wangi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa musada rembulan ing wayah bengi nabai kesing ati iki apa jangan dinengenti aja wong ayu kang tak ati-ati. Wong bagus aja asirang ngelangsa. Aku teko hidung tresno. Lelangan asmara gawe sewu rasa. Nambani atiku jiwa. Akan mas tentremna hatimu. Aku setia ngenteni sliramu. Ku bisa ketemu tresno tulus manggiya rahayu. Tresno suci Manggiya rahayu. Oke, satu tembang tentunya terbaru dari Belantika Musik Campur Sari, ada Katresnan Sejati, dibikin langsung bersama De Ica tentunya dan saya sendiri, dispesialkan buat panjenengan semuanya yang hadir di kesempatan pada sore hari ini, dan juga dispesialkan buat konsol-konsol semuanya yang di luar sana yang sedang pantengin channel kami dari Wahyu Production. Tetap sehat selalu buat panjenengan, sukses selalu. Gak bisa saya sebutkan satu persatu, pokoknya siapapun Anda yang sedang pantengin Wahyu Production Studio 1, pokoknya panjenengan luar biasa. Jangan lupa bila Anda letih lesu kurang bergairah, makan dulu dan juga minum kopi hitam, solusinya. Baik, masih bersama dengan kami untuk Anda semuanya. Satu tembang terakhir di season yang kedua, bareng-bareng yuk, monggo. Kayaknya udah 5:30 nih ya. Tentunya ada Dek Lintang. Ayo sini. Ada Dek Lintang, ada Mbak Rini, Mbak Ratri, dan juga Dek Icas, dan saya sendiri tentunya, ada Frankie Ferdianto. Semoga kersa apa terserah. Ayo bareng-bareng lagu penutup di season yang kedua. Heru ya pinter nulis sebulean. Ayo. Oh gitu, boleh ya.
Ayo ayo ayo. Ayo. Dek. Dek Lintang. Cantikku. Dang berdiri cantik.
sewu dumateng para pamirsa kagem swapana putri. Kadingan wedalipun menika segera melebaringan cek salat maghrib. Pramila kawula sak kanca saking campur sari puspa kengsana tentunipun kawula sing sautawis samangke sabibaripun salat isya utawi ibadah isya kawula lajeng nglipur padiran sedaya kanthi lelagon campur sari campur sabar. Pekati saking kawula. Bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.